luar biasa. Wah. Loh, kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane jange pedhot. Aku yo. Heeh. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube gitu. Oh, nggih. Dik niki kan kita kita urung tahu pas Masku ngasto mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate nggih. Heeh. Aku kangen suarane Mas Badar. Sopo? Mas Badari Mas Badar. Aja ngremuk aku dengenane aja tinggalno, Dik. Sik toh kabeh kok ngremuk, aku ngremuk sampean, Mas Badar ngremuk sampean. Jenenge sampean Lah pas ning kene ae, pas ning kene. Lah kok ditawur karo adik karo Masih. Lah ngono kuwi lho. Loh, itu wujud bakti saya kepada sampean, Pak Yat. Paling gemes paling, gak Gemes. ngerasa nawur pok ngono. Gemes-gemes piye wong kene mijetne kok Sik piye prekan. Sing pok. Aduh. Aku gemes aku ya gemes sampean. Sing kene, Nduk. Aduh. Sing kene, Nduk. Wis. Iya tadi. Bocah iki ora kena di. Ayo aku kangen suarane Mas Badar. Dijaluki berkah. Iya, heeh. Sepote Mas, trotok tok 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 ngono wae lah. Turut tok tak. Yo. Yo. Hey. Ayo. Mang, request serampat, Mas. Miki. Mas Badar arep joget lho kok ya wis mandek. Ya nggih. Wah. Monggo Mas. Wilujeng dalu Mas Badar. Heeh. Sugeng dalu adikku kang tersayang. Alah. Lek kula sugeng dalu Mas Badar. Sugeng dalu Dek Niken yang cantik. Iya, aduh. Niku napane niku? Niku napane niku? Oh niki ngoningon kula pun mboten usah digapepun. Pun meneng mawon teng mriku sae. Ya. Aku nang bapakmu. Nah, isin aku ngomongnya bagus kok. Bapak isin. Lah aku cantik loh, masuk bapakku kayak ngene. Elek ya? Ya iya. Ora elek jane bagus ning kelunturan eleke ngono lho dadi. Pripun Mas Badar? Wah, niki wau nenggani to. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula salut kalih jenengan dalu niki. Walah ngopo. Wis dilurusne dhisik. Salute perkara apa? Nggih, sik, aku ya pisan-pisan ngelem adikku to. Yo. Musuhan ning gone omah musuhan ning gone Musuhan. panggung musuhan. Nek aku tetep musuh. Musuhan tapi kompak. Kula niki Mas Badar kompak. Tetep kompak. Contone mamane. Piye Pripun? Mas? Pacarmu piye? Sik penak ora? Ora ajak. Aku ya ora patek penak. Piye dipedhot wae piye? Pedhot bareng pacare. Ngono. Matamu. Ora ngono kuwi. Nggih. Kula salut Di Akbar wayangan Adik kurang ajar. Piye? wayangan tak ngadeg nggih. Nggih. Monggo teng mriki mawon nggih. Aja. Piyayi luhur kok serampat. Ora matuk. Pepunden. Nggih. Jamong, Mas. Kula salut kalih jenengan. Pripun? Sanggite luar biasa. Luar biasa. Tak lungguh mawon. Lungguh maneh. Dadi sanggite luar biasa. Luar Kula iki Luar biasa. kula penggemar Dasamuka. Kula ndelok sanggit jenengan dalu niki wah elok. Apik. Ndeloki Dasamukamu ndi? Ndeloki aku pengen ndelok Dasamuka. Wah, talah. Walah le Dasamuka kok grenjeng. Dalang kondang juara nasional kok Dasamuka Yalah. grenjeng. Nyo, ki nggonen. Lah, Ki, nggone Mas Badar ya. Nggih. Ki Prodo Mas. Heeh. Engko matine kudu nganggo iki. Ya. Ya. Heeh. Kowe mergo wayangamu apik tenan begini. Heeh. Iki nyilih lho iki. Ya, nyilih, Aja, nyilih, ngono, heeh. mangsane. Ki matine kudu nganggo ki. Heeh, kok matine kudu nganggo. Kamangka ki sakite bengi ki ora mati ki. Wong ngono. Ya wis bayarene piro. Malah kon luku karo adike kok. Matur nuwun. sing rukun. Sing hitung-hitungan dhuwit ora pantes. Ora pantes. Ora pantes. Aru.
saru. Nggih. Kula ngucapne selamat kagem Ibu Cynthia Jesi ingkang Jenenge kok malah malih ta. Ya sapa to? Sing Jasi, sing Yosi, sing Ya, pokoknya Cynthia Ibu Jesi. Cynthia Jesi ya. Oh iya. Nika telah menyelenggarakan wayang virtual. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Kanggo kalihipun kula ngucapaken selamat tahun baru. Tahun baru. 21. 2000 Selikur. Nah, we mau 2021. Wah. Ora apa. Ora apa-apa, ora Sik, ya. sik. Ora apa-apa. Pancen basa Jawa kuwi angel. Angel, Pak. Angel. Ya. Beda sithik. Sik, dilurusne dhisik. Piye? Nah. Basa Jawa kuwi angel. Basa Jawa ki angel. Luru karo luro kuwi beda. Luru niku napa Mas? Luru goleki. Golek nek luruk Luruk marani. Ya toh. Jeru kali jeruk nggih benten. Jeru karo jeruk ya beda. Nek jeru napa Mas? Jeru kuwi jero, dalam. Nek jeruk. Jeruk kuwi buah. Wah, nggih. Lah bajur ngono nek eneh. Napa Mas? Meneh. Turu Nggih. kuwi karo turon kuwi ya beda. Beda. Gak menak atiku. Gak menak. Aja mbok Dagelan iki ngono kuwi. aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturunan beda lho Pak Yat. beda. Nek turu ki niat turu, nek turon ki leyeh-leyeh kebablasan. Laya kebablasan. Ah. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok gak aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Nggih. Napa? Pripun kula diutus Loh, napa niku? mboten ketang. Tutuk sik to Mas. Piye, Urung piye? tutuk ae. Apa? Urung tutuk tok mejang adik kan urung tutuk iki mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan der wis. Wes, Aja kan terus dibaleni neh. Gak. Tak walah. Ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kalih Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat, Tuh, Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk. gumun kula niku setunggal. Pripun? Nyapa. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi ping Iki pindho. iki niat ngekek rezeki apa ngece halus. Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh. Dik. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai Padang Mas. Ah, niki. Padang. Metune nek Bathara Kala tok, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten. Belas. Lancar. Oh. Jelas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mesti boten virtual tapi live. Tapi live ngono lho. Ngejak aku apa ora? Yo yo no. Mboten Nggih. ketang dados. Yo ngejak. Nggih, Ora ketang pripun, Mas? dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Nggih. Mas Bentar nggih. Pripun? Mun sik moh sajane kok cekak. Kok tak panah kok. Dalang kok tak panah. Ayo Mas Bentar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bowo-bowo ngaten. Bawa napa? Lho, napa? Swara kula elek ya kuwi to nek Mas Heru. Lho, Anak. ning niki Oh, mboten kathah. kados Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasane napa? Lho, Enten pamundutan mboten saiki. mboten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion ki saged, Mas. Nggih. Ini Mojokerto ki saged. Masuk Nggih. tahu nggih saged. Ya ora to, wong Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to ki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Wah, ngoten. Pelak 6. Niki Dibablasne mboten Nyidam jumeneng Sari. Oh, ngoten. ngoten. Nggih, kersane ketinggal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek to so. So ngadep aku. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Ora tak terusne. Lah wong iki wah Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasé sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Tandane yo. Saiki gelem tak entekne aku iki. Oh iya, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meten-meteni, mboten. Kula wingi rapid test pun negatif kok. Nggih.
Ya. Monggo. Apa Yo rek? mengke memanismu hangle ledo aduh yayi satemah ginawa ngimpi Pripun Kang Mas? iya nih mas iki segawonmu neng kono kuwi ndang pakanono dhisik Oh iya Kang Mas. Kok segawon. Malah apik kuwine rati wasasune. lah iya Sing ndak apikne lho Mas. ngene Dik niki nek Pripun? sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang Oh, nah dadi ngene tak Aku warai jenengan kowe apa? tak warai iki carane iki ngene iki Diwarai to. nah Bagong lho ben oleh lho, diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek lewek ngono kok. nadyan rame lir asamun tan caket mring manira Ya. Eman wanciratri mung ngalamun bebasane tias asmara lumeber ing jala nidi Duh Kang Mas. Jenengan nggih tresna kali kula? enem banget ya ibarate kowe iki sesotya kang ora bakal ceplok saka embanan Saestu Kang Mas? iya Jenengan tresna kula? heeh Jenengan purun ngenteni kula gede? inggih menawi Kurang 5 tahun lagi? heeh iya Nggih. 5 tahun Setengah moh. 5 tahun lagi. Kan ning kowe 17 bojo nomor loro piye Waduh Kang Mas, nggih mboten angsal no ngoten niku. Nomor loro. piye ya Nomor loro gah. Gah ya. Gah. ayo Nomor dibablas nih langgam bae engko aku ndak malah ngesir tenan karo Niken kok bahaya Iya. Malah nggih mboten apa. oh iya no Ora apa-apa, kulane karo wedok. sok bocah kok ayune kaya ngene Kang Mas nggih ganteng kados ngeten lho ya ampun. Kene Kok jenenge payat seket to, payat payat temen tak gandrung apa piye? Nyapa? kowe karo kowe Moh aku kok dituthuk ndasku. dibablasne napa niki monggo Monggo Dik niki napa? Wong pelok 6 niki mau. Idam Sari penak Oh, Idam Sari ya. Monggo. Heeh. Langsung mawon Dik niki. Apa Mas liram Matur nuwun Mas Badar. nggih matur nuwun melati aku kumbangi damsari. Joget to Mas. Mas liram memargi wong manis aku kang bakal ngliwati. Ya. Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono.
ingkang langsung memantau wonten YouTube mugi karenan ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora wek ngene iki mau? Ora iso. Wes ndak nutup. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku. Simpangane remuk apa maneh mangku. Mangga. Nggih, cobi tak gandrung dik niken aku. Iya. Nggih. Aja nemen-nemen lho, Mas. Lah nyapo lho. Ora. Namanya kerja tuh harus profesional. Ya. Profesional. Dek nomi sing los. Sing los. Ngono wis tuwa. Nggo panggung sing los. Sing tuwa. Sing los. Sing los. Nek los basa ora sanggo klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Maksudnya iki bebas ning panggung. Ngono lho ora iso nglambi barang. Ayo. Nalikane ra inget hatiku lam-laman sira bagus. Ini ramene kaya ngono sing kedapuk kaya lungguh. Lah yo, kayak ngono ku nyapa lho. Nemenen kok. Aku tak joget deh. Tapi rong wayahe gending muni tapi kok ngadeg kan ya ora nalar to ya. Ora pantes tak Ora lungguh. pantes. Ayo. Awit. Paten. Ge paten. Ayo. Ampun. Iki uga salam maneh. Salam maneh Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki derek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, Amin. sungkem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua pepadi. Oh, niki hebat, Yayi hebat, Yayi. Ngangge dagelan apa ora, Dik? Hah? Ngangge dagelan apa ora? Lah, kok Enggak, mau prajurit butuhe mboten. mek Mas Akbar tok. Heeh. Wong yogane ora melu kok. Butuhe mek sama Mas Akbar. Iya. Lah Mas Akbar tok. Wah, ditangga bal-balan. Ayo, bal-balan ora iso dhewe lho piye to. Ayo. Ayo lanjut. Mana? Oh. Tekan di Mbak. Abang. Kok nganjuk. Oh, tanah. Lah aku mau panas kok, kok kleru. Ayo. Capek gunung. Kleru ya dikenceng nih, yo. Tanah endah gumalare Taman Sari Nuswan Ayo, Ayo. mulai. Dadi. Monggo Pak Yat kepareng joget. Ngalit. Gelang alit. Oh. Iya. Ahuha, ahuha.
luar biasa. Wah. Loh, kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane jange pedhot. Aku yo. Heeh. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube gitu. Oh, nggih. Dik niki kan kita kita urung tahu pas Masku ngasto mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate nggih. Heeh. Aku kangen suarane Mas Badar. Sopo? Mas Badari Mas sing Badar. Aja ngremuk aku dengenane aja diunggahno, Dik. Sik to kabeh kok ngremuk aku ngremuk sampean, Mas Badar ngremuk sampean. Jenenge sampean Lah dadi pas ning maling kene kok, ae, piye? pas ning kene. Lah kok ditawur karo adik karo Masih. Lah ngono kuwi lho. Loh, itu wujud bakti saya kepada sampean Pak Yat. Paling gemes paling, gak Gemes. ngerasa nawur pok ngono. Gemes-gemes piye wong kene mijetne kok Sik piye-piye prekan. Sing pok. Aduh. Aku gemes aku ya guwong Gemes sampe aduh. sampean. Sekene Nduk. Aduh. Sekene Nduk. Wis. Iya tadi. Bocah iki ora kena di. Ayo aku kangen suarane Mas Badar. Oh, Dijaluki anjir. berkah. Iya, heeh. Sepote Mas, trotok tok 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 ngono wae lah. Tutut tok tak. Heeh. Yo. Yo. Hey. Ayo. Mang, request serampat, Mas. Anu Oh, Miki. Mas Badar arep joget lho kok ya wis mandek. Ya nggih. Wah. Monggo Mas. Wilujeng dalu Mas Badar. Heeh. Sugeng dalu adikku kang tersayang. Alah. Lek kula sugeng dalu Mas Badar. Nggih, sugeng dalu Dek Niken yang cantik. Iya, aduh. Niku napane niku? Niku napane niku? Oh niki ngoningon kula pun mboten usah digawe pun. Pun meneng mawon teng mriku sae. Ya. Aku nang bapakmu. Wah isin aku ngomongnya bagus kok. Bapak isin. Lah aku cantik loh, masuk bapakku kayak ngene. Elek ya? Ah, iya. Ora elek jane bagus ning kelunturan eleke ngono lho dadi. Pripun Mas Badar? Wah, niki wau nenggani to. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula salut kalih jenengan dalu niki. Walah ngopo. Sik dilurusne dhisik. Salute perkara apa? Nggih, sik aku ya pisan-pisan ngelem adikku to. Yo, yo. Musuhan ning gone omah musuhan ning gone Musuhan. panggung musuhan. Nek aku tetep musuh. Musuhan tapi kompak. Kula niki Mas Badar kompak. Tetep kompak. Contone mamene piye Pripun? Mas? Pacarmu piye? Sik penak ora? Ora. Ora ajak. Aku ya ora watek penak. Piye dipedhot wae piye? Pedhot bareng pacare. Ngono. Matamu. Ora ngono kuwi. Nggih. Kula salut Di Akbar wayangan Adik kurang ajar. Piye? wayangan tak ngadeg nggih. Ah nggih. Monggo teng mriki mawon nggih. Aja. Piyayi luhur kok serampat. Ora matuk. Pepunden. Nggih. Jamong, Mas. Kula salut kalih jenengan. Pripun? Sanggite luar biasa. Luar biasa. Tak lungguh mawon. Lungguh maneh. Dadi sanggite luar biasa. Luar Kula iki Luar lak biasa. kula penggemar Dasamuka. Kula ndelok sanggit jenengan dalu niki wah elok. Apik. Ndeloki Dasamuka mu ndi? Ndeloki aku pengen ndelok Dasamuka. Wah, talah. Walah le Dasamuka kok grenjeng. Dalang kondang juara nasional kok Dasamuka Yalah. grenjeng. Nyo, ki nggonen. Lah, Ki, nggone Mas Badar ya. Nggih. Ki Prado Mas. Heeh. Engko matine kudu nganggo iki. Ya. Ya. Heeh. Kowe mergo wayangamu apik tenan begini. Heeh. Iki nyilih lho iki. Ya, nyilih, Oh, nyilih, ngono, heeh. ngono mangsane. Iki matine kudu nganggo iki. Heeh, kok matine kudu nganggo kuwi. Kamangka iki sakite bengi iki ora mati iki. Oh ngono. Ora mati. Yes bayarene piro? Malah kon luku karo adike kok Matur nuwun. sing rukun.
Hitung-hitungan dhuwit ora pantes. Ora pantes. Ora pantes. Aru. Saru. Nggih. Kula ngucapne selamat kagem Ibu Cynthia Jesi ingkang Jenenge kok malah malih ta. Ya sapa to? Sing Jasi, sing Yosi, sing Ya, pokoknya Cynthia Ibu Jesi. Cynthia Jesi ya. Oh iya. Nika telah menyelenggarakan wayang virtual. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Kang angka kalipun kula ngucapaken selamat tahun baru. Tahun baru. 2021. 21. Selikur. Ah, we mau 2021. Wah. Ora apa-apa. Ora apa-apa, ora Eh, apa-apa sik, ya. sik. Ora apa-apa. Pancen basa Jawa kuwi angel. Angel, Pak Sogar. Angel. Ya. Beda sithik. Sik, dilurusne dhisik. Ah, piye? Nah. Basa Jawa kuwi angel. Basa Jawa ki angel. Ah. Luru karo luro kuwi beda. Luru niku napa Mas? Luru goleki. Golek nek luruk Luruk marani. Ya toh. Jeru kali jeruk nggih benten. Jeru karo jeruk ya beda. Nek jeru napa Mas? Jeru kuwi jero, dalam. Nek jeruk Jeruk kuwi buah. wah, nggih. Lah bajorono nek eneh Napa Mas? Meneh. turu Nggih. kuwi karo turon kuwi ya beda. Beda. Gak menak atiku. Oh, gak menak. Aja mbok Dagelan ki ngono kuwi. aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturunan beda lho Pak Yat. Nek beda. turu ki niat turu, nek turon Niat ki turu. leyeh-leyeh kebablasan. Laya kebablasan. Ah. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok gak aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. Nggih. Napa? Pripun kula diutus Loh, napa niku? mboten Sik ketang. tutuk sik to Mas. Piye, Urung piye? tutuk no ae. Apa? Urung tutuk tok mejang dhek kan urung tutuk iki mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan der wis. Wis. Aja dibaline neh. Gak. Tak walah. Ya. Ngono lho. Ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kali Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat, Oh, Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman Nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Pripun? Nyapo-nyapo. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho lah iya. Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. Virtual ludruk kuwi ping Iki pindho. iki niat ngekek rezeki apa ngece halus? Lah kuwi. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh, Dik. Aku tak moleh. Pancen iki dagelan pagebluk. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai padang Mas. Ah, niku, padang. nggih. Metune nek Bathara Kalata, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten belas. Lancar. Oh. Jelas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mesti boten virtual tapi live. Ah, tapi live. Ngejak aku apa ora? Duh, yo no. Mboten Nggih. ketang dados. Yo ngejak. Nggih, Ora nggih, ketang pripun, Mas? dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Nggih. Mas Badar nggih. Pripun? Mun sik moh sajane kok cekak. Kok tak panah kok. Dan aku tak panah. Ayo Mas Badar niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bowo-bowo ngaten. Bawa napa? Lho, napa? Suara kula elek ya kuwi iki to nek Mas Heru. Lho, Anak. niki Oh, boten kados kathah. Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasane napa? Lho, Enten pamundutan mboten saiki. boten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion ki saged, Mas. Nggih. Ini Mojokerto ki saged. Maksud Nggih. nggih saged. Ya ora to, wong Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to ki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Badar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Oh, ngoten. Pelak 6. Niki Dibablasne mboten Nyidam jumeneng Sari. Oh, ngoten. mboten. Nggih, kersane ketinggal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek to so. So ngadep biar. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Ra tak terusne. Lah wong iki wah Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasé sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Kandhane yo. Saiki gelem tak entekne aku iki. Oh yo, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona.
Ora ya. Ora. Aja meten-meteni. Mboten Monggo, kula Mas. wingi rapid test pun negatif kok. Nggih. Ya. Monggo. Apa Yo nek? mengke memanismu hangle leto aduh yayi satemah kinawa ngimpi Pripun Kang Mas? iya nih mas iki segawonmu neng kono kuwi ndang pakanono dhisik Oh iya Kang Mas. Kok segawon Malah apik kuwine tadi